Ceritane wayang Jawi. Setunggaling dinten Prabu Janaka ngawontenaken sayembara kangge angsal sang pangeran kagem putri tercintanipun inggih punika Sinta. Lan pungkasanipun sayembara puniku dipun menangaken dening putra mahkota kerajaan Ayodhya ingkang asmanipun Raden Ramawijaya. Nanging lebet cariyos puniki wonten ugi setunggaling tiyang raja ngalengka diraja inggih punika Prabu Rahwana ingkang ugi saweg kasmarang. Nanging sanes kaliyan Dewi Sinta, nanging piyambakipun kajeng duweni garwa yaiku Dewi Widyawati. Saking paningalipun Rahwana, Sinta dipun anggep dados titisanipun Dewi Widyawati ingkang salami punika diimpekaken. Lebet setunggaling perjalanan Rama lan Sinta lan dipun dereki Lesmana rayinipun saweg nglangkungi wana belantara ingkang dipun wastani wana Dandaka. Si raksasa Prabu Rahwana ngintai piyambakipun sedaya mlinginipun Sinta. Rahwana badhe nyulik Sinta kagem dipun asta dhateng istananipun lan dipun dadosaken garwa. Kalih siasatipun Rahwana ngebahi setunggaling tiyang hambanipun ingkang asmanipun Marica dados setunggal kidang kencana. Lan estu leres sesampunipun tinggal keelokan kidang kasebut, Sinta nyuwun Rama kagem nangkep kidang kasebut. Amargi panyuwun sing wadon tercinta, mila Rama usaha mbujeng kidang setunggaling tiyang diri. Saweg Sinta lan Lesmana nengani. Amargi Sinta kuatos kaliyan Rama, piyambakipun ngengken Laksmana kangge nusul Rama. Laksmana sagah, nanging kalih kaliyan syarat Sinta boten kepareng miyos saking garis ingkang sampun piyambakipun damel. Sesampunipun kesahipun Lesmana, Rahwana enggal beraksi kangge nyulik, nanging usahanipun sandhik amargi wonten lingkaran magis kasebat. Rahwana wiwit pados siasat malih. Caranipun piyambakipun nyamar inggih punika kalih ngepehi diri dados setunggaling tiyang Brahmana sepuh lan gadhah tujuan mendhet penggalih Sinta kagem maringi sedekah. Kasenyatanipun siasatipun kasil damel Sinta nguluraken astanipun kangge maringi sedekah. Wekdal menika ugi Rahwana tanpa kajekai calon kesempatan piyambakipun nangkep astanipun Sinta lan narik Sinta medal saking lingkaran. Salajengipun dening Rahwana, Sinta dipun bekta wangsul dhateng istananipun wonten Ngalengka. Wekdal lebetipun perjalanan kondur menika kedados pertempuran kaliyan setunggal peksi Garuda ingkang asmanipun Jatayu ingkang badhe nulung Dewi Sinta. Jatayu keparing nepangi Sinta dados putri Janaka ingkang inggih menika kanca saenipun. Nanging lebet pertempuran menika Jatayu keparing dipun kawonaken Rahwana. Ing wekdal ingkang sesarengan, Lesmana kasil manggihaken Rama lan piyambakipun sedaya wangsul dhateng papan saderengipun wonten pundi Sinta dipun tilar piyambakan. Nanging sesampunipun Sinta boten dipun panggihaken. Salajengipun piyambakipun sedaya usaha madosipun lan kepanggih Jatayu ingkang luka. Saking katerangan Jatayu, piyambakipun sedaya sumerep menawi ingkang nyulik Sinta inggih menika Rahwana. Piyambakipun sedaya medhetaken kangge nglampahaken perjalanan dhateng istana Rahwana lan ing tengah margi piyambakipun sedaya kepanggih kaliyan setunggal kera petak asmanipun Sugriwa ingkang saweg madosi para satriya guna ngawonaken Subali ingkang sampun ngrebat garwanipun. Enggal cariyos Rama badhe mbantu Sugriwa lan guna mangsuli budi Sugriwa nawekaken rencangipun lebet manggihaken malih Sinta. Inggih menika dipun wiwiti kaliyan ngutus Anoman pergi dhateng istana Ngalengka madosi ngertos Rahwana nyembunyiaken Sinta lan sumerep kegiatan pasukan Rahwana. Lajeng Anoman bidhal dhateng negeri Ngalengka kangge madosi informasi tentang Sinta. Nalika Anoman sampun wonten ing negeri Ngalengka, piyambakipun sumerep Sinta ingkang saweg dibujuk dening Rahwana supados dados garwanipun. Sesampunipun Rahwana kesah, piyambakipun enggal nyaketi Sinta lan matur menawi Rama badhe enggal milujengaken Sinta. Sinta pun nitipaken gelang dhateng
Anoman kangge dipun sukaaken dhateng Rama dados tandha piyambakipun sae-sae mawon lan badhe ngentosi Rama. Sesampunipun bibar ngaturaken maksudipun, Anoman enggal badhe sumerep kegiatan kerajaan Ngalengka. Caranipun kalian damel geger inggih punika ngrisak keindahan taman. Lan pungkasanipun Anoman ketangkep dening Indrajit, putra Rahwana, lan lajeng dipun beto dhateng Rahwana. Anoman dipun dawahi hukuman inggih punika dipun besmi urip-urip. Nanging sanesipun seda, Anoman malah besmi kerajaan Alengka lan kasil nglolosaken diri. Sekembaline saking Alengka, Anoman nyriyosaken sedaya kedadosan lan kondisi Alengka kalih Rama saha nyukani gelang ingkang piyambakipun angsal saking Sinta. Sesampunipun wontenipun laporan puniku, mila Rama mutusaken kangge bidal nyerang kerajaan Alengka lan dipun tumuti ugi pasukan kera pimpinan Anoman. Piyambakipun sedaya tindak kalih nyeberangi segaten ngangge jembatan ingkang dipun damel saking sela dening pasukan kera. Tibanipun wonten istana Rahwana kadadosan peperangan. Wonten pundi wiwiting pihak Alengka dipun pimpin dening Indrajit. Lebeting pertempuran puniki Indrajit angsal dipun kaonaken. Kaliyan guguripun Indrajit, Alengka kedesek dening bala tentara Rama. Mila Kumbakarna raksasa ingkang bijaksana dipun dawuhi dening Rahwana dados senopati perang. Lebeting pertempuran punika ugi Kumbakarna kaparing dipun kawonaken lan gugur dados pahlawan bangsanipun. Kaliyan guguren sang adi, pungkasanipun Rahwana ngajengi piyambak Rama. Ing akhir pertempuran menika, Rahwana ugi keparing dipun kawonaken sedaya pasukan pimpinan Rama. Rahwana seda kepareng jemparing pusaka Rama lan dimpit Redi Sumawana ingkang dipun beto Anoman. Sesampunipun sedayaning pertempuran ingkang dahsyat punika, kaliyan kekawonan ing pihak Alengka, mila Rama kaliyan bebas angsal mlebeting istana lan madosi sing wadon tercinta. Kaliyan diantar dening Anoman tumuju dhateng taman Argasaka manggihi Sinta. Ananging Rama nolak amargi nganggep Sinta sampun kedlemok salami Sinta wonten ing kerajaan Alengka. Mila Rama nyuwun bukti kesucianipun. Inggih punika kaliyan nglampahaken basmi diri. Amargi keleresan kesucian Sinta lan pertolongan Dewa Ratu, Sinta sugeng saking Latu. Kaliyan mekaten terbukti menawi Sinta tasih suci lan pungkasanipun Rama nampi wangsul Sinta kaliyan pangraosan haru lan bingah. Lan akhir saking cariyos puniki piyambakipun sedaya wangsul dhateng istananipun piyambak-piyambak. Akhir ingkang tragis duka kados pundi pangraosan Sinta nalika piyambakipun mlebet-lebeting Latu unggun ageng ingkang siap ngancuraken piyambakipun. Piyambakipun lolos saking maut amargi Latu boten purun nedha piyambakipun. Nanging kagem para penjunjung tresna, tumutipun bab menika sampun mencederai tresna suci ingkang wonten ing antawis piyambakipun sedaya. Tresna Rama boten setulus tresna Sinta. Bilih lajeng kemboten tulusan punika berujung ing dibuangipun Sinta dhateng wana. Piyambakan lebet kawontenan ngandhut. Sesampunipun Sinta dipun buncal wanci ngandhut
wonten wana piyambakipun nggih lajeng ngedalaken kalih lare kembar ingkang lajeng nantang bapakipun amargi sampun nelantarke ibu piyambakipun sedaya. Nalika sang bapak malah badhe nedahi larenipun, Sinta nggih